Contohnya niki lare Putri Sambi Roto, anak soleha, wis ayu, pinter, manis. Degane krambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo. Degane krambil gading, bejane sapa sing iso nyanding. Watowati serandalan, kuat moto kuat ati grenjalan. Lah iya ini contoh produk Mojokerto sing soleha, pinter, ayu. Yuhiu, tuhuruhuh. Kalau matur dunyo penting, bondo duit penting. Karena bagaimanapun sholat butuh wragat, zakat yo wragat, poso yo wragat, haji nopo meneh. Mulane kula matur bondo penting digowo mati, digowo mati sarate ditukarkan dulu dengan mata uang akhirat nopo niku, amal soleh, amal jariah. Mulane ono onen-onen wong mati bakal pedot amale. Kejaba telu kang perkarane, amal jariah ikhlas atine, seneng sedekah ring sapa wae, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamal no kapan yen sempat, ora pandang sugi ora pandang Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan, anak soleh sing ngerti tatanan, gelem dongano sarono iman, ganti wong tuwa tekan kuburan. Satu tambah satu sama dengan ora wani metu mergo koron, sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine, nandur bawang nandur merica, wis kandung sayang mung dianggep. Ya Allah mesakno ya Allah ya. Salatullah salamullah ala tohe. Mencetak anak-anak soleh solihah waladin solihin yad'ula. Contohnya niki lare Putri Sambi Roto, anak soleha, wis ayu, pinter, manis. Degane krambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo. Degane krambil gading, bejane sapa sing iso nyanding. Watowati serandalan, kuat moto kuat ati grenjalan. Lah iya ini contoh produk Mojokerto sing soleha, pinter, ayu. Yuhiu, tuhuruhuh, kukeru kiu-kiu. Ya Allah. Lah iya ketone udarane panas ning atiku adem. Lah iya ketone udarane panas ning atine adem. Ya mergo sapa? Natasa Kanjeng Nabi Natasa. Mergo Kanjeng Nabi alhamdulillah. Lah iki ra ana request saking panitia. Terus kon napa wau? Asmarandana.
Nduk, ora ketang sepira nggo nglegani masyarakat suka yang nglegani atiku barang. Ora ketang pira ya nduk, ya hormat karo Kanjeng Nabi tapi lantaran budaya Jawa. Apa larase napa pelok Slendra Asmarandana niki saking Pak Kaji untuk nggih nyumbangaken. Kula nggih nderek mangkene kula saged nggih kula melu nyawer. Niki 2023 ya nduk, Mbak nduk Natasha. Hiu. Tukuruku. Lah kula 2019. 2020, 2021 3 tahun teng aksi. Lah nek nduk ngundangin nduk lho ya. Nduk. Mergo ka pernah adik kula wedok Natasha 2023. Nggih. Nggih, katuran nduk Natasha pamundutan saking Bapa Sampirna. Nggih? Apal nduk gegarane? Ya wis, aku tak matur karo Natasha ben ngerti. Lamun arasa carane wong bobojoan besok. Arasa anton jatuh keramik. Den prayitna Pak Mili Garo sing ati-ati ya nduk, aja sembarangan, aja mung menang gagah. Den prayitna ing pamilih ira aja waton ganteng wae aja milih wong bagus kaping pindho milih wong mergane wong bagus rata-rata nglarani ati. Aku dadi baper. Piro miki? Kaping pindho sing nomor pindho nduk. Milik wong soki. Mergane cinta bojo karena suge ada kalimat ada uang abangku sayang gak ada uang cemplung nom blumbang kaping telu pangkat derajat aja mung pangkat derajat iku bisa larut uut ayu ganteng sugih pangkat iso larut kening sambang sara kape luting
corokang manis manis landuk Natasha besok dilamar karo wong lanang ana wong lanang ngomong Dek I love you you syukurku iku aja banget-banget dirungokno merga laki-laki sejati tidak akan pernah mengatakan I love you sebelum aku melamarmu. Lan besok nduk nata aku lagi ngandani adik wedok kok nduk nata lan nduk nata sampe su diomong karo wong lanang Dek I love you. Natasha aja langsung lenjeh. Kadang kala wong wedok diomong love you terus lenjeh kumat makasih aja. Natasha besok lek diomong I love you karo wong lanang mbok yo sing tegas wong bapake seorang tentara. Yo tentara yo tegas matur karo wong lanang, "Mas, opo Dek? Aku tidak butuh baket bunga yang gede. Aku tidak butuh coklat yang gede. Butuhmu apa, Nduk? Butuhku cuma BPKB." "Apa BPKB?" "BPKB, Mas. BPKB buku pernikahan kita berdua." Iya. Yuk. Cukurku. Lanjut. Kabe loteng wicara kang manis manis marmane den prayit no piwulange wong rumah tangga telu siji pitutur loro piwulang telu pituduh pitutur piwulang pituduh pitutur pitutur niku manuto karo tuturing agama. Jeng Nabi ngendika napa lampahi nomor dua piwulang piwulang saka sapa piwulang saka wong tuwa saka mara tuwa saka guru saka kiai nomor tiga pituduh pituduhing Gusti tapi pituduhing Gusti iso mbok waca lak ngerti kelawan bekti karo wong tuwa lan guru mergo berkahe bondo mergo saka wong tuwa berkahe ilmu mergo saka kiai mergo saka guru tembang tembung lambang tembang tembung kata-kata mutiara mafudzat mafudzat cara Arab. Nomor tiga lambang wong bebojoan palakrama siji tembang jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo Nimas ayai kowe apa kowe rakelingan nalika susah sapa sing ngancani desemono aku tetep tresno lan tetep setia yo Nimas turung nate gawe gelo lan gawe kuciwa burung yo ndu yo murung ning saiki bareng mukti kowe kancur malang lali marang aku sidik sidik kowe nesu terus ngajak oh, temer iki padu ora turu ora bar padu terus turu ngajak padu jongono aja apa kowe
pancen ra kelingan jamane ndek biyen yo nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni siji nomor loro tembung pitutur piwulang pituduh sing nomor telu lambang lah ono pengantin anyar ono pengantin lanang koci lacap mapan ting mojo umpomo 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 pak umpomo Al-Fatihah umpomo tak balang gelas amin lho ono pengantin putri pengantin kakung teko nyeng mojo kerto biasane pengantin putri ko mojo kerto ning ngarepan umah ngarep taruh agung ono wujude wit gedang karo wit tebu maknane apa itu ajaran kewalian gedang tebu ini adalah isi hati keluarga mempelai putri untuk mempelai laki-laki terose pengantin putri wong tuane ngendika nak mlebu yo nak rene durung mlebu dibabak wit gedang karo tebu maknane apa nduk mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep yo gendang mlebu yuyu cukurku sing nomor loro wujude napa biasane piyayi suka niku dereng marem kalau menuit gedang tebu dereng dihias dengan wortel mulane tindak teng pasar mojo kerto tumbas rongkan di telung karung petang karung wujude wortel oh berarti doa pengantin putri keluarganya untuk pengantin laki-laki ada tiga gedang tebu karo wortel maknane apa nduk mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang sawise mantep yo gendang mlebu tambahane wortel wortel niku napa to sawise awor do untel-untel kaya tau maksude apa maksude sawise awor do untel-untel ora kena beda-bedakno ndi mantu ndi mara tuwa mara tuwa ya wong tuane dhewe mantu ya anake dhewe iku bahasa wortel sawise awor do untel-untel pengantin kakung mlebet pinarak dibabak pengantin putri lak teng riki balang-balangan tang mriki suruh tang cilacap nganggo batako